Kula ya gaya to ya. Nek kene kuwi iso gaya sithik ya. Mergane apa? Kamu berperan dalam sisi sujud, kamu itu termasuk salah satu orang di dunia ini yang berperan dalam sejumlah manusia yang sujud. Kamu termasuk dari salah satunya. Termasuk sing ngeramekke sujud ini alam donya. Paham to? Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh datang kula. Mergane napa? Kula termasuk salah satu orang yang meramaikan sujud di muka paham ya niku. Terus wa ala ibadillahi sholin terus anu rahmatadim Gusti panjenengan mugi paringaken dumateng sedaya kawulane panjenengan ingkang saleh. Sampeyan iso sujud enek kene iki itu hanya sebagian dari hamba Allah yang bertempat tinggal di sini. Terus napa yang menjadikan berperan sujudnya manusia di belahan bumi bagian sana timur barat utara selatan niku apakah Anda? Bukan. Ya wong-wong soleh-soleh sing enek kono kabeh. Ya kiai-kiai po ustad po mudin po apa lah ibarate ya po takmir masjid po ketua langgar dan lain sebagainya ya mbuh ibarate santri mbuh niku kiai mbuh ibarate mondoke niku lulus mbuh jebol ya toh mbuh ngulang TPQ mbuh ngulang madrasah tapi semuanya ikut meramaikan andil dalam sisi mengajak manusia untuk sujud. Mulane wong niku nek wis maca tahiyat niku ora angkuh apa agama yang ada di belahan bumi sana itu bukan peran saya. Ya dadi arek dadi kiai leb kapasitasmu teko ngendi? Sing dadekne hidayah nek Irian Jaya ya dudu kowe. Sing dadekne hidayah nek apa sing gawe Islam nek Australia ya dudu awakem. Nek Amerika ya kowe ora berperan. Berarti kan terus alhamdulillah Gusti. Napa sing agama sujud niku tersebar di penjuru dunia gara-gara hamba-hambane jenengan sing soleh. Terus sampai niku napa nggih sing penting terus uluk salam dumateng mereka semua. Paham nggih? Nah niku dadi kita menyadari nek sampean ora kumo luhur, wong kadang niku wis atahiyat ya cek kumo luhure ra ukur. Yang berperan agama nek aku iya gore nek kene tok wae gayane ra ukur ya. Lah iya wong gore nek kene tok lho ya. Wis gayane kemakine ra aku nek kene iki ra nek aku yo sing perjuangke agama sapa yo ganti liyane lho. Ukure nek kono aku malu. Dadi wong niku ngeten iki filosofi at-tahiyat niku. Nek sampean wis wani maca tahiyat niku ora luhur. Yang berperan di mengajak sujud di belahan meramaikan sujud di belahan bumi bagian sana utara selatan timur barat niku bukan saya Allah. Hamba-hamba engko yang soleh. Dan dengan peran mereka semua ya Allah terus sujud ini jadi napa nggih di muka bumi. Terus tidak ada gangguan. Tidak ada yang mengintimidasi, tidak ada yang mengganggu, tidak ada yang melarang. Gara-gara mayoritas. Dan mayoritas itu bukan peran Anda tok, tapi peran banyak umat. Dong ya. Ayo tahiyat terus ya ngetake. Ini sampai nih tahiyat ya kok ndunung ya sebar. Ya mulane tak latih gitu kita latih. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Terus ngono akeh sampean menyaksikan apa kehebatannya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan terus tambah selawatne Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Teng mriki kama sholata wa salam ta'ala sayyidina Ibrahim. Nganggo sayyidina berapa? Ya sing nganggo ora apa-apa. Engko ibarate nek sing jarene Sayyidina assalamu alayka ayyuhan assalam. Allahumma sholli ala tanpa Sayyidina Muhammad. Jarene tanpa Sayyidina. Wani ngomong ngono ya, tanpa Sayyidina. Wong masalah Sayyidina karo ora kok dadi ribet lho ya to. Nggih to? Ah niku musing tanpa Sayyidina. Ya kono monggo kowe maca apa Allahumma sholli ala tanpa Sayyidina Muhammad. Malah kacau to. Ya wis Sayyidina lebih ngene apa? Lah nanti lak mengagungkan terlalu tinggi. Ya pancen Rasulullah itu pantas diagungkan setinggi-tingginya. Tapi ngeten nggih, go barokah selawat Allahumma du Gusti Allah sholli mugi panjenengan paring rahmat takdim. Sak dhuwur-dhuwure sampean niku ngomong dateng Sayyid Kanjeng Nabi niku kok Sayyidina bendoro kita. Sayyid niku bendoro
ndoro. Ora ngasih nek ibarate kowe iki mengatakan nek Kanjeng Nabi niku Tuhan. Iya ta? Wani wong Islam ngomong nganu Kanjeng Nabi maniku Tuhan. Ora iso, kan megane barokah selawat. Selawat niku lha ngeten to. Allahumma do Gusti Allah. Sholli mugi panjenengan paring rahmat takdim ala Sayyidina ing atase bendoro kita. Ya bendoro ning statusnya kan tetap kita mintakan. Kita mintakan berarti Kanjeng Nabi niku diberi rahmat atau memberi rahmat? Diberi. Statusnya itu di ora me. Gitu. Lah nek statusnya diberi wong dikeki niku pangeran apa dudu? Dudu to. Nah, ya mulane baru kaya selawat niku piye-piye sak menapa nggih sak mulyane Kanjeng Nabi Muhammad niku statusnya tetap kita mintakan rahmat takdim diberi. Tetap beliau bisa hebat kayak gitu diberi oleh Allah. Berarti dudu Tuhan. Ya niku baru kaya selawat. Lan mungkin wong Kristen ngoten niku ngasih nganggep Yesus niku Tuhan niku ora nek selawat dumateng bisa ngene ya. Ayo mergane ora nek selawat iki ya to. Dipertuhankan ya kacau. Ya to. Lah sing salat iki negara Islam tok to. Ya alaihi salam kan ngoten to. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ngoten niku. Dateng nabi-nabi lain niku jane ya nek selawate. Cuman niku wau. Wong Kristen ketoke ora selawatan. Mulane ngakoni nabine dadi Tuhan. Ya wis salah kaprah. Di situ disatut namanipun Kanjeng Nabi Ibrahim. Kama sholata wassalam ta'ala sayyidina Ibrahim. Kenapa Kanjeng Nabi Ibrahim disebut? Nggih, niku teng Quran dipun ngeten niku wa ja'alna lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah jadikanlah saya itu senantiasa disebut di napa mulut-mulutnya orang-orang akhir. Nah, niku dikabulke teng Gusti Allah. Ya tak kabulke. Mulane terus bener Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Ibrahim niku setiap wong maca sholawat napa tahiyat tetap menyebut nama Nabi. Terus peran beliau di dalam Islam apa? Wa tabi milata Ibrahima hanifa. Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Karena yang menjadi mentor daripada wong Islam niku nglakoni agama senajan niku Kanjeng Nabi niku sing ngajaraken revisinya rujukannya itu terhadap apa yang telah dulu dilakukan oleh Nabi Ibrahim. Kowe yang haji niku lha ya syariat Nabi Ibrahim. Kowe salat kuwi syariat Nabi Ibrahim. Kowe tetak kuwi ya syariat Nabi Ibrahim. Wis pokoke ngoten niku. Kowe nyuguh tamu niku sing syariat Nabi Ibrahim. Terus masuk melani dingendikane Kanjeng Nabi Ibrahim niku asfaqul hadal umat. Wong sing paling kasih sayang dumateng umat ngasih wong niku ndeloki menungso kuwabe rane sing sujud meng pangeran niku ngeten. Kiyambake ngendi ngaten, ya Allah ini ora fair. Wong jenengan ini genah pangeran sik nyitahne langit bumi, enek donya kok sing nyembah guraku. Tok, ini mboten fair Gusti. Masih muring-muring ngeten nika. Lane terus Nabi Ibrahim diangkat teng napa alam malakut. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Diangkat teng alam malakut. Yus kowe rasa kuwatir, delok engko lho ta. Eneng bumi ora ana sing nyembah aku, ora ana sing sujud aku, so aku ora patek. Ya delok jen. Eneng alam langit niku, kabeh malaikat niku sujud datang Gusti Allah. Oh, ngono akeh ngeten, akeh ayem ngeten nggih nembe fair Gusti. Oh, akhire dhek medhun teng bumi sujud-sujud dhewe ora patek. Iyane ra gelem sujud dhewe kancaku ning langit. Oh, oke. Jadi sampai di ngono kudune ya. Dadi anak kene sujud dhewe nyang masjid dhewe ora paten ben pokoke pun sampean dilanggar dhewe ngoten. Ora apa-apa. Iki umpama sampean niku Allahu Akbar yo usolli fardul subahi rakaataini imaman lillahi ta'ala. Senajan nek bumi ra nek imam, ra nek makmum. Kok men dilanggar dhewe ngoten ya. Wis wae ngono. Kok lha kok nek ditekon Mbah kok imaman, Mbah? Iya, sing makmum jin-jin. Iya. Keren deh sampeyan ngene. Semono pede-pedenan ngoten niku mawon. Wong kene ra gelem sujud rapopo ta sujudane dhewe. Sing makmum jin-jin kabeh. Malaikat semua makmum aku. Keren.
Niku nggih. Dadi tiyang niku rasa sampean niku wah lu sampean arep ibadah dadak golek rame kok. Wah kene iku ora rame sah males. Lu arep ibadah dadak golek rame-rame. Nah pancen enten syariate warka'u ma'arraqiin. Sampean ruku'o karo wong sing padha rukuk ya kadang momene rame. Nek terpaksa sampean niku dhewe aja terus ngendokke sampean ora gelem sujud. Wong sakniki aneh-aneh wae. Nek masjid niku ora rame kok raine kusem. Wah. Iya aku malah wong kene elek kabeh malah elek kabeh. Iya toh? Wong kene rusak kabeh, ora gelem ditata. Gaya-gayane kok saya. Iya, menata umat bae. Iya toh panitia akhirat ya kaya ngene. Dadi ngeten nggih Pak nggih. Aja sampe ning ngasi awake dhewe niku sujud pe pangeran nglakoni agama dhewean terus ngrakoni wong liya sing ora gelem sujud niku elek kabeh. Mergane Kanjeng Nabi niku ngendiwa ngeten, man qala halakan nas faqat ahlaka. Sapa wonge ngomong umat niku rusak, sing rusak dheke dhewe. Mergane apa? Suudane kegeden, gara-gara apik sithik ngene nglakoni apa ngarani wong liya kabeh salah. Ya. Berarti kan rusak dhewe to. Lah niku. Dadi sampeyan niku rasah mangkel nggih. Masjid rame alhamdulillah ya bukan karena saya. Nek sepi yes alhamdulillah sing penting kok yang pelang ibaratnya aku sing penting sujud. Ngono ya. Dadi enten warka'u ma'arraqiin, enten wasjud wa qarib. Jadi tetap sujud itu baik kamu lakukan bersama-sama ya apik, dhewean ya apik. Ora usah kecewa. Lu awake dhewe arep saleh dadak terpengaruh dengan suasana keadaan. Lah kowe hambane Gusti Allah apa hamba keramaian? Lah iya. Lah nek kowe hamba keramaian arep sujud itu dadak ngenteni rame. Nek hambane Gusti Allah mbok rame ya tetep sujud. Paham ya? Nah, yang kadang saiki repot ya. Hamba keramaian. Yes ngoten nggih. Oh, mugi-mugi niki akhir Ramadan dengan niku paham bahwasanya di sisi sholat kita, sujud kita itu mengandung makna yang begitu luar biasa. Niku Nabi Ibrahim sampai diabadikan niku karena beliau itu dulu nglakoni syariat sing luar biasa. Jadi sampean ku ganti kenang anak cucu dan sebagainya waja'al laha kalimatan bagiatan fi aqibih, minimal jadikanlah ya Allah kalimat la ilaha illallah itu akan tetap ada di anak-anak cucu saya keturunan saya diawali sama sampeyan ya gue ngilhami la ilaha illallah itu dengan luar biasa. Sujud ya sing tenanan, nglakoni ibadah ya sing tenanan, dhewean yang ibadah bareng-bareng ibadah sing ikhlas lillahi ta'ala. Sampeyan itu dibanggakan oleh anak cucu. Dadine napa waja'alna lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah jadikan saya ora kok PT gaya-gayanan terkenalan ora. Jadikanlah saya sebagai contoh untuk orang-orang setelah saya. Ngono kayak keren. Masa urip ora nek dadi contoh blas. Masih anake sampean kecewa karo sampean. Walah kacau nggih. Nggih, mimel ngoten. Begitu saja yang dapat sampaikan kula. Kata kirang lepatipun nyumpang punten nggih damel bekal akhir Ramadan. Terus diri kita taduruke teng pangeran niku mboten suda, mboten terkesan dengan keadaan. Ya nek arep daftar wali ya monggo, nek arep daftar dadi wong takwa ya monggo nyarah. Kita akhiri dengan alhamdulillah. Alhamdulillah alamin. Salam